kembang sira ora ge matur korakan Kakang Lurah Kembang dawuh katimbalan Kang Penewu sause keng slira nderek pinanggil sebo ing pagelaran kanthi laras sing panembrama aku ngelake gumpamatur nuwun tanpa pepindhan krana slira kabeh para lurah ing Brang Kidul bedingin sak kiwa tengene kabeh guyub rukun anggone nyengkuyung nggonku dadi pedana ana ing kapenewon bedingin kuncarane bedingin kuwi ora mung krana panjenenganku ki ora nanging kabeh kasembuyung saka gumreguting para lurah-lurah anggone tansah mituhu mula keng sapa kuwi Kakang Nanjing aku mundhut kapiye kewajibanmu nggonmu ngreh lan ngranata desa ana ing Kembang kepareng matur Jeng Penewu sangga bondo jejimat cukup den menawi atur kula meneng mangke lepat nyuwun agunging samudra bangsa anggen kula nglewentah sedaya para kawula wonten ing desa Kembang titi wedal sak menika boten wonten ingkang kecewani nyatanipun sedaya para kawula wonten ing desa Kembang sami saya kapti manunggal dados sawiji nyengguyung adeg jejeke wonten ing kapanewon bedingin matur nuwun Kakang sakusing aku ngrungokake palapuranmu nggonmu ngreh lan pranata desa Kembang Kembang kuwi kebawah perintah ing kapanewon bedingin menika leres dadi yen ana bot repoting kawulamu morake matur aja nganti tida-tida wene ana ganjaran marang sawening kawulamu sing duweni lelabuhan kajumbuhna kelawan darmane ning kosok baline sliramu go aja wegah lan wedi ing kangelan nggonmu bakal paring pidana kelawan sawening kawulamu sing bakal njegal-njegal marang pamrentahan desa kang wis lumaku. Kuwi pranatan wis kepacak. Dadi ora mawas sapa wae. Ketangkae Sentana Nayaka Praja kadang lan kawula yen pancen sediane kepengin ngrusak tatanan kang wis ana. Kuwi kudu nampa pidana. Kados ngaten. Sedaya pangandika jeng kapanewon dingin ya sangga dana badhe kula estakaken badhe kula lumantaraken wonten ing kawula wonten ing Lurah Kembang. Ya sawetara lungguh sing prayoga. Nggih.
yen kae Lurah Purwati piye? Jamu katimbalan panjenengan. Pareng kula matur menawi lepas nuwun ageng samudra pangarsami. Iya. Sak sampunipun kula jumeneng dados lurah wonten ing Purwati. Senaosa kula menika kalebet lurah enggal nanging wonten ing tlatah Purwati menika sak mangke sampun wonten kemajuan. Sedaya kawula wonten ing Purwati menika nembe kemawon nemu utawi manggihaken kamulyan karaharjan saha gemah ripah subur makmur ala hurmati. Menika sak sampunipun kula jumeneng dados lurah. Oh ngono. Ya. Panjenengan Panjen kewajibaning pengayoman kuwi kudu ngayomi marang kawulane. Aja beda-bedakake. Sing caket lan lurah, sing adoh, njur kok beda-bedakake. Kabeh karengkuh dening kawulamu, ya. Dadi yen ana perkara sliramu tak suwun aja nganti wedi. Munggah ing kapenewon, matur oleh ngarsaku, apa sebabe, ya. Ya sawetara lungguh sing prayoga. Lurah Candi Sukoco. Wonten Jawa, Piye desamu? Gemah Ripah Lojinawe, sami rukun. Rukun. Malah dinten sakmenika nembe ngedeng-ngedengipun panen jagung. Wah, alhamdulillah. Ning nek ya ora ana apa to. Wah, mboten enten. Pados napa niku dipun sempret ngoten niku lho. Heeh. Oh, nggih. Ya dadi ora ana apa alhamdulillah. Namane namung reginipun kadang nggih enggak, kadang medun ngoten niku. Oh ngono, ya kuwi lumrah. Dadi ora bisa stabil. Stabil niku napa? Ora iso padha kuwi. Set ngoten lho. Lurah ora pengalaman blas. Kula jet nyalon lurah niku mboten enten kata-kata stabil niku. Dadi durung krungu. Dereng, ngene iki lho. Kembang stabil. Sing kenewu niki lho, kata stabil niku. Dadi ora mudah medun. Oh, teng tengah-tengah. Dadi Enggak, nek betul. lurus ya lurus ki jenenge stabil. Oh, Mas kula dalan Candi niku kan ngeten. Oh, nek kuwi ora, kuwi Ora mudah. sae, dalane pun sae niki sak niku. Ya syukur nek kaya ngono. Nggih, nggih. Dadi nggonmu ngereh candi sak kiwa tengene, kawulamu saiki wis makmum. Menika saking pangestu panjenengan. Ya ora mengah. Ayat kula niku gemah Kabeh iki mung gumantung panguasane Gusti Taala. Nah, aku iki mung lantaran aku mratakake mbawahi kowe-kowe kabeh lurah ing Brang Kidul, ya toh? Betul, Ana ing Kembang, ana ing Merwatu, Candi. Lah iki gilirane lurah Ngisor Jambu piye Ngisor Jambu? Sampun sae, sedaya sampun sae. Niki sing Sae. Sae iki tegese piye? Nah, bangunan niku pun sae sedaya. Pun sae. Dadi wewangunan-wangun wis apik. Ah, nggih. Tumata. Ah, nggih. Papan pawiatan. Papan-papan Masjid musala. Ah, nggih. Wis Pun sae sedaya niku. wis apik kabeh. Ya wis. omah sing pikiratan kae mbok Wah, bongkar ora kae. kula niku pun bongkar. Ning didalan meleh. Barang nanjur ngidul kae wis mbok bangun. Nah, niku pun beres. Omah sing pikiratan gerwete ponco wedok. Lah nek kaya ngono kuwi tegese nggonmu dadi wakiling kawula ing Nggih. Ngisor Jambunan kuwi nek ora rugi. Boten ini jambunan. Loh, lah iya Niki tegese jambu. kowe wis prigel nggonmu mranata dalan nyatane apik. nggih. Papan pawiatan apik. Kanggo papan panembah masjid musala uga wis kawujud apik. Lho kuwi rak tegese wis apik kabeh. Pun sae sedaya niku. Benahi kan. Lah sing kaya piye? Lurah Gunung Dumdendeng. Oh, nggih, menika nggih, sami-sami sae. Apik. Nggih, leres. Lah ning pikirane aku tumuju nang Dumdendeng kok antarane Morwatu, Ndoryo, dalane rusak ora kok anu piye? Ngeten niku nggih kelewatan. Dereng kula bangun niku. Benjing kula bangun. Oh ngono. Nggih. Lah nek kula rak ngene sing tak karepake dadi lurah iki kudu tanggap ing sasmita. Nggih. Yen bisa dipilih marang kawula kuwi dadi wakiling kawula. Nggih, nggih. Aja nganti gawe kasaning kawula. Ya senadyan ana kala mangsane kawula kuwi mau biyen ora milih kowe, ning aja kok beda-bedakake. Nggih, Sausing dadi kawula kudu kok rengkuh. Nggih, bener. Ngono ya. Lahir batin. Lahir batin. Aja mung setengah-setengah. Lho nek setengah-setengah engko ya malah ora apik. Nggih. Ya kundune desamu ora bakal bisa maju makmur. Ya mengko bakal dianakake musyawarah murih dalan Sumorwatu tumuju
gedung dendeng diwangun. Ben ekonomi rakyat kuwi bisa luwih apik. Ekonomi barang Ekonomi kersane stabil. Lah stabil mau ekonomine. Mergo perekonomian ki nek ora iso stabil, uripe kawula ya bakal ora kepenak. Ya. betul. Mula kowe-kowe kabeh lurah-lurah iki dipilih. Ya pisan neh lengku. Aja nganti mban sinden mban siladan. Ya. Nek ana perkara ndang munggah nyang Kapenewon dirembuk. Saora-orane nek ana musyawarah kuwi mengko sawijining perkara utawa masalah bisa dirampung. Heeh, diudari. Ngene ya. Musyawarah dina iki cukup ngrembuking bab katentreman lan liya-liyane. Ning sing wigati, sing luwih wigati ana ing musyawarah dina iki. Iki rak perkara petinggi pelalangan. Petinggi pelalangan kados pundi? Petinggi pelalangan iki apa kowe ora nate keprungu? Saben-saben ana musyawarah kaya ngene iki. Kursi kanggo petinggi pelalangan kuwi mesti ora ana sing rumbu. Lah, iki aku butuh takon. Ing antaraning lurah Brang Kidul apa ana sing ngerti kahananing lurah Sri Gundari saka ing pelalangan? Apa sebabe kok nganti tumeka saiki mongko yen manut petangan kuwi wis ana tri ngancik catur musyawarah ing Kapenewon Bedingin petinggi pelalangan Sri Gundari kuwi ora nate melu musyawarah rembug tentreming Kapenewon ing Bedingin. Lah niki. Piye? Iki sing dirembak perkawis lurah Palangan ya. Iya. Guntari. Nyai Guntari saben-saben wonten pakempalan boten rawuh. Iku kok kula saged ndakwa menawi Nyai Guntari titi wedal sak menika bahkan wonten ing Kapanewon Bedingin. Boten sarujuk menapa ingkang dipun lekasaken jeung pangeran jeung Sanggabuwana. Kowe manut panemumu Lurah Kembang nggih panggagap. Yen ora sowane Lurah Wadon Sri Guntari saka ing Palangan kuwi, dheweke kepengin merong, kepengin ngembari pangmasaku. Ngoten nggih saged. Ning aja kesusu ndene pandakwa sing ngomong. Nek kowe piye? Menawi saking pemanggih kula. Lurah Pelalangan menika ingkang asmanipun Guntari menika. Nek kula mastani menika pancen sampun mbangkang pranatan dhateng Penewon Bedingin. Amargi saben-saben kula ngemotaken bilih wonten wedal kula aturi kersanipun sowan wonten ing Bedingin. Kapanewon Bedingin. Nanging sedaya punika wau malah piyambakipun mbangkang tungganipun malah acot dhateng kula. Oh ngono tadi. Menika ngoten. Samangsa kuwi wis siramu wis nate ketemu Lurah Wadon Sri Guntari ing Palangan. Wis kok elingake. Nanging apa sebabe kok nganti ora gelem sowan? Mongko dibutuhake musyawarah kuwi kudu nemokake sawijining mupakat rembug kang gumathok apa sing ditemtokake ing rapat. Lah ngono. Heeh, ning nyatane Lurah Guntari kuwi durung nate njangkepi peswana. Ya saiki ngene wae. Tata-tata aja duweni rasa sukudul. Ya, pandakwa sing ala luwih dhisik. Ya senajan kepiye wae Lurah Guntari kuwi kalebu perangane saka guru ing Kapenewon. Dadi apa alane yen dina iki aku paring dawuh lan kowe kabeh para lurah sing dipandhegani Lurah Kembang. Nigine tumeka ana ing Palangan nanjake. Apa to mula bukane kok nganti ora nate sowan. Iki ditakoke sing apik ya. Dene ing mengkone upama wong jeneng tumeka ana ing Palangan kuwi ora teges kudu ora ana alangan. Nek pancen sediane Lurah Guntari kuwi wis ora gelem sowan, iki Purbawasesa Kapenewon tak pasrahke Lurah Kembang sak lurah-lurah kabeh. Ya, jadi tekamu ing Palangan dapur ngelingake. Pisan dapur ngiputaken menawi bahkan ning Purbawasesa kula. dipomoke mengkone kok elingke kok ora gelem, kuwi mangsa borong nggonmu bakal nyowanke Sri Guntari Lurah ing Palangan. Nggih, menawi ngaten
Titi wedal sak menika kula badhe tumuju wonten ing Palangan. Nyuwun pamit, nyuwun tambahi pangestu. Oh kaya ngono. Nek ngono Lurah Bayan Carik sing bisa kok jak rembukan yang Palangan ajak kanggo nderekake lan kowe. Nggih, nggih, nggih. Jak kabeh kula. Nggih. Pamit. Ya ya, nek ngono morake budal ngomong ki sesuk ya. Nggih, nggih. Ya, aja lali padha teko. Muga-muga kono jumangkah ora Waalaikumsalam. Iki wis sejak saka desa Palangan. Ning kowe kabeh sing ati-ati. Kapal wates lawan. Ah, iki wis nang tapel wates Palangan. Ning kowe ngerti dhewe to patake Kyai Buntari. Soga-soga. Ora duwe subuh sito babar blas. Ora ketang cilik kowe Carik. Tarik, Yen dinesoni kudune kowe mengkrik. mengkerik, Yes mengkrik rupamu kaya ki. kerik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengmu sapa? Jenengku Haryo Peke. Aja peke. Iki lakon apa kok teko ayo Peke? Kowe Carik, Tarik, Carik Pelalangan. tarik palangan. Ora Haryo Peke. Carik Pelalangan. Tarik kok buntat ngono. Lho, ora ngerti umure iki wis Lah iki tarik. Tarik kecetet ini kok. neruske bapake mbah-mbahan. Teruske bapake. Yen ra kleru Buntara. Buntara. Adine lurah wadon saka desa Pelalangan. Wis apa kok lali aku? Lurah Kembang. Oh, lurah Kembang. Pamingit. Lurah Nduri. Lurah Murwatu. Murwatu. Lurah kabeh. Ah, iya iya. Sur jam pundi? Lurah Jambu. Pripun? Ya aku matur nuwun kala mangsane bebau-bebau iki Sarekat Punggawa ing Desa Pelalangan do golek leliburan ana ning kono. Apa? Iya. Piye? Kowe lurahe kok Sampun kula bongkar. Iki lek perkara iki lek. kok dibongkar? Bar langsung mboten bayar blas kok. Anggonku teko ning Amplek-amplek niku wonten napa? Nah, ngene. Anggonku teko ning Palangan kene kepengin ketemu Nyai Buntari. Kepengin ketemu Mbak Yuku lho. Iya. Lah perkarane menapa kok dadak sampean berguduk wong semono brae? Perkarane saben-saben ning Kapanewon Bedingin ana pakempalan, Ah, ana oke. kumpulan kok ora tau teko. Oh, Iki jelane apa? nggih. Pancen boten kula silaki. Mbak Yu Buntari anggenipun pinuju ana pasiwakan, ana musyawarah kumpulan petinggi-petinggi ya gene nggotangake. Kabeh kuwi ana perkarane. Dur perkarane apa? Perkarane disengkuyung sarekat-sarekat sak sisih tengene Desa Pelalangan. Kelebu Carik, Mudin, petinggi kuwi nyengkuyung Mbak Yuku Sri Guntari supaya ngwalake dadi andahan ana ing Kapanewon Bedingin. Tegese lareke tembung Mbak Yu Sri Guntari kepengin mandireng dhewe uwal saka pranatan andahan ing Panewon Bedingin. Dadi Palangan kepengin mandireng dhewe. Iya. Jane wiwit biyen Palangan kae wis kabawah perintah ana ning Kapanewon Bedingin. Bener. Pantes kalamun saben taun sepisan osok glondong pangarem-arem iku wis pantes. Ning yen aku ngrungokke tembungmu, Iya. yen Palangan arep mandireng dhewe teges duwe perkara. Sakniki coba ulu pawetu ning kiwa tengene Desa Pelalangan. Keduk bumi nggone sambarang kuwi yen mung diwenehke karo Penewu Sangga Buwana. Katimbang asok glonggong pengareng-areng luwih prayogane kanggo bangun desane dhewe-dhewe.
Wis pas kalamun saben taun pajak diasoke ning Kapaneon Bedingin. Lah dalan ning Plalangan sing bangun yo saka Bedingin. Nanging dalan sing diwangun kuwi katimbang sing dientekke saka Buwana iki luwih akeh sing dientekke saka Buwana. Kowe ngerti? Mung supayane saka Buwana kuwi diajeni petinggi-petinggi liyane sing liyane mung diciprati tuladane wewangunan-wewangunan sing ora pantes, ora pas kamangka. Wewangunan ning desa-desa kuwi sak ora-orane wis entuk dok utawa stempel. Ngono kuwi. Aku kok mumet karo Buntara, padha karo Buntari iki. Ngene Guntara, Piye? ketone nek omong karo kowe iki ora ana rampunge. Lah rampunge terus Aku piye? dak ketemu karo Mbak Yumu wae Guntari. Nanging sadurunge iki ketemu karo Mbak Yuku si Guntari, kowe tajak ngopi nanging ijen. Sakwise bar ngopi, jotosi kowe.
jajal-jajal kasektene jeger pelalangan. Ora ngerti kondange. Yo. Careng jambunan. Tarik jambunan. Pelalangan kok. Kalangan jambunan terus. Jambunan terus kowe. Wis akeh pangorbanan. Kowe bali yen perlu penewu sangga bono supaya ngadepi iki lho adine Sri Buntari. Ndoro Iya, lurah Kembang gelem bali ning Kapanewon Bedingin. yo. Lamun bisa nyuwanke Mbak Yumu Nyai Buntar. Sadurunge kowe ketemu Mbak Yu Sri Buntari, langkahno carek lalang. Kowe ndedonga tahan depane aku. Mati kowe. Durung ngerti rasane wis mlayu. Ayo. Wis